Yes, ini lagi. Nah. Ya Allah. Tapi truknya muatannya sangar ya. Endi sih? Memang kemampatan aku itu beda. Oh, nganu jarak eh kuwi lho apa? Astaga. Jarak eh anu. Bariki langsung. Anak yang bulu ya padahal kendel ya. Oh, oh. Sumpah. Berarti ya wis aman. Mungkin nganu sing ngarepe wis bane wis mlebu siji. Sing buri ban buri. Kuwi goyang-goyang kuwi pisan kuwi truk e. Wah, gler. Tapi berarti kuwi sing ngono-ngonone coy, iso ngono. Sik nyoper. Londone wis. Sik, tapi nyopermu metu ya, Mas. Juga anak yang buri. Lah sik lanang lha ndi metune? Sik lek kuwi sik lanang sik bali iki. Dicet mlaku-mlaku. Ayo pah, metu pah, cepet pah, metu pah. Ayo. Ya Allah, ya metu lah. Wis ireng sapa kuwi? Sik ireng kuwi. Ya ten nulungi. Aku wis mulai metu kuwi kayaknya. Iki lho ana wong malah medio lho. Ndih, ndih. Iki bariki lakon malah medio-medio. Wis metu to lanange mong kok. Lah iki wong iki wis medio iki. Mbok nulungi kok piye lho. Andre. Eh, ablok, ablok, ablok. Wah, gler. Burung metu Pak Andre, Pak. Wih, sempon pak. Mau metu, mau metu pak. Sien. Ki, sopirnya metu ki, rak apa-apa. Sopirnya metu rak apa. Orang lu, ki, wong, diyo, se. Wong, se, se, di. Sok banget. Mau ki, gurme diyo rotok ki lu. Kan kamarannya oke, ramung iki lah. Ya, kok se, orang-orang iki se, wek, se. Mau tak dudui, wong, se nyebel iyo. Ki, dorong ini, ini. Ini, ini, ini. Akhirnya lagi yang tiba alat emo ki lo yang medeni banget ya. Oh lagi backsoundnya apa nih ya kan video nih. Kecelakaan ada di sepanjang jalan flyover Kentungan. Hati-hati yang melintas di sini karena baru sedang dikerjakan ternyata longsor. Langsung melaporkan dan kejadian yang mobil Land Rover milik turis asing dari Australia dan truk pengangkut kayu. Tidak ada korban jiwa di sini, hanya luka-luka ringan saja. Tetap berhati-hati, Lur. Salam aspal Grojal.